Nduk, masak apa abane kok krengseng-krengseng, Nduk? Masak melinjo iki lho, Mak, arep tak gawa nang gone Wali Wolu. Aku mben ate nang Wali Wolu ambek kerupuk. Oh, iku ya senenganku, Nduk. Aku ya gelem, Nduk. Tak njaluk aku saiki ya ngene ono. Ya Allah, Gusti Pangeran. Iki no melinjo, Mak. Iki no barai nang gone wong tuwek iku pating cerenut, balung-balunge sampean engko. Kok heran aku, iki barang kerupuk iki teko kepiting, rajungan. Iki engko nek sampean pangan, sampean kok kolesterol. Kok cek nduwableke semak sampean niku. Ndang Nduk, sakwiti ae gawe tombo ora kumat mung saiki ae kok mosok ya katene loro, Nduk. Ora usah. Iki no jatahe iki nduk bis, Mak. Engko nek aku nduk bis iku ben gak jajan. Gak aku iki sangu dhuwit saiki kok. Kok ora usah. Iki no aku iki ben gak jajan. Ake-ake gak ngentekno dhuwit. Oh alah. Ya wis nek gak oleh. Lah iku kok empane kok kuning-kuning enak empane nduk kari ayam ta iku, Nduk. Iku yo empane yo wis pokoke empane enak iku, Nduk. Aku mbok njaluk icipono titik po, Nduk. Entang mripate sampean niku, Mak. Nek ono kari ayam barang, sampean kula nek kono wis tak ngengei tahu, wis ambek sambel. Iki gawe bontot aku nang bis, Mak. Aku ben gak tuku, soalnya nek tuku iku, Mak, selain gak enak, gak seleraku, ambek aku iku ben gak ngentekno dhuwit. Iku senenganku iku, Nduk aku ben cek enem iku yo. Kayane ngare ngono iku. Kate bojomu ku senengane ngono iku mangan koyo ngono iku, Nduk, kariku. Aku kok keno yo titik ae ngono gawe tombo pingin, Nduk empane kok ambune nang irung serbal-serbel. Ndang mlebu kono. Nak menu kene sing kangelan masak, blonjon tekake kok katene melok mangan sampean niku. Mosok awakmu masak dipas, Nduk kok gak kelingan aku. Ngono ku yo dingenge, Nduk, Mas yo saiki aku suwiwine tok ae mosok yo gak oleh, Nduk. Suwiwi apa ceker-ceker tok ngono lho. Yo suwiwi ku senengane putumu, Mak. Kok ora usah sampean anu iku duduhe tok ae. Kok gak cukup kok wong aku iku yo sangu kok yo tak pasno ambek bojoku soalnya aku ini kok ambek bojoku wong loro. Ora usah. Ya Allah, Nduk. Ibu ngene iki ngiler, emak iki. Kok ya sembarang barang gak boleh. Sakjane kowe eman aku tancen medhit to, Nduk. Astagfirullah. Ya Allah. Mana ae barai wong. Kok iki no kerupuk larang iki no kerupuk kepiting iki regane ku 200.000 sak kilo. Kok katene dipangan wong tuwek ora ambek olo terus kok kena kolesterol iku sapa sing katene ngeramut. Enake koyo ngene. Katene njaluk. Wani pira kok katene njaluk. Tak pangan dhewe. Ben
Mantap. Mosok awakmu masak di pas nduk kok gak kelingan aku. Ngono ku yo dingenge nduk, Mas yo saiki aku suwiwine tok ae mosok yo gak oleh nduk. Suwiwi apa ceker-ceker tok ngono lho. Yo mosok aku bentino mbok kongkon mangan tahu tok ambek tempe nduk. Jan kebuacut. Masya Allah nduk. Astagfirullah. Mosok aku bentino mbok ingoni tahu tempe. Tepeane aku wis tuwek nduk. Ya Allah. Astagfirullahaladzim nduk. Wong biyen yo aku yo cek kuat sembarang kali yo. Anakmu, bojomu iku yo tak kei sembarang lho nduk. Saiki pepeane aku iki gak iso popo, kok mbok kongkon mangan tahu tempe ae bendino. Saiki nduk paribasane suwiwi ta ceker-ceker sitok iku lho gak popo aku nduk. Ya Dik, wis mateng ta pesenanku mang. lho wis teko ta Mas sampean. Wis iki lho wis mateng. Ndang mangan. Oh iya. Lama mang wis mbok pek mangan lah. Emak iku mau yo tak tari mangan Mas, tapi ora gelem. Soalnya jarene lho lah aku kok nek santen-santenan nek yo gak iso mangan nduk. Petiku nek aku kolesterol ngono Mas. Dadi yo gak tak kei. Wong yo dhek wis mokok. Umpane enak Dik iki. Seneng aku Iya, kari ayam kampung. ndang mangan nek ngono Mas. Sek tak ben anu sik ben rondo apa merasuk sik bumbune. Lah mosok nek saiki tok mosok gak oleh tadi, gak gelem ta mak. Ya oleh, ya terserah sih, tapi aku mau mak Mas wis tak tari. Mak monggo sampean ndahar niku lho, mpun mateng. Wah. Iwak ayame niku lho kare. Nek Terus iki ndek muni ngene. Kak Nduk, aku gak wani santen-santenan jarene. Lah gak mbok ngene sing digoreng. Lho iya ora oleh sih yoan Mas, wong sepuh iku Nek nek santene nek iwak yo gak apa-apa sih Dik. Ngene iki ya ya separo mbung makmu sampean tarin dhewe kandhani kok nek diomongi. Lho. Iku lho ono tahu Mas. Nek wong tuwek iku yo tahu digodhog tok didangun iku lho wis nganu. Awake dhewe mangan iwak Dik, mosok emak bukan mangan tahu iku lho. Ya Allah, aku lho ora ngongkon Mas, tapi emakmu dhewe iku ora doyan ngene-ngene iki. Ora gelem, iku mau tak tari. Jarene, engko ae Nduk, aku tak mangan ambek tahu ae lho. Lapo sate sampean tukokno lontong iku lho. Wong yo mbuak-mbuak dhuwit ae lakokan. Awak dhewe lho butuh sangu gawe ziarah ben niku kok kate rekreasi barang kok katene tuku-tuku lontong barang. Gak usah. Wis tak gawekno iku ae tak dadar rondok. Walah, ngono ya wis tak. Iya. Paranane mak sik. Iya. Jan nemen nek ambek emake. Kaya apa wae. Emak orang kei donya brono akeh kok jane ambek emake glani men. Kok buacuk. Ten ngono, tuwek iku ya ngono. Kok nyusahno wong ae. Mak. Dalam. Lek. Iku lho wis mateng, mosok sampean gak wani mangan ayam kari iku. Ora le, aku gak wani, kok aku nek mangan cenut iki lho, pating cenut iki lho, sikil-sikil. Soale santen le. Lah terus sampean njaluk mangan opo, Mak? Tak tukokne. Awakku wis tuwek ngene iki. Ora le. Sampean piye? Ora le, ora usah.
Aku iku nek nganu iku santen-santen iku kok tambah pating cerenut awakku. Gak usah mbok tukokno apa-apa Ling, kok aku nek pengin tak omong. Loh, iya sih Mas. Emak iku angel Mas, mangane iku apa-apa gak oleh apa-apa jarene sirian. Aku lho sakjane lho yo seneng lho Mas nek emak iku mangane entek akeh bencang sehat. Tapi penyakit iku lho Mas, jenenge wong sepuh. Lak ngono nggih, Mak. Iya, Nduk, iya. Emak niku wau Mas, nedhi tahu. Sing penting Mas, emak iku sehat. Ancene emak niku kuatir, tarak maksudnya niku emak niku Mas. Kok Mak, sampean mau lak sanjang sih Mak, nek boten purun. Terus sampean wedi, sampean ngicipi lho Mak, be nganu didik-didik Mak, boten napa-napa, kedik kok. Mosok sampean katene kolesterol. Nggih nek kata, kula pekna nggih Mak. Gak usah, Nduk, gak usah. Tak ngapik dhewe engko aku. Loh, iya sih Mas. Emak iku angel Mas, mangane iku apa-apa gak oleh apa-apa jarene sirian. Aku lho sakjane lho yo seneng lho Mas nek emak iku mangane entek akeh bencang sehat. Tapi penyakit iku lho Mas, jenenge wong sepuh. Lak ngono nggih, Mak. Oh iya, Dek. Lah terus sampean mangan opo, Mak? Nek sampean gak mangan lho, tambah lorong kok. Hmm. Wis ora le, wis gak usah mikiri aku mangan opo. Wis yang penting sampean wis bahagia ambek bojomu, anakmu. Nah, terus sampean nek gak oleh mangan sembarang lah. Awake lemes, Mak, gak ono gizine. Nah, terus piye wis menisuk iku pengen sarapan opo kok ngomong aku tak tukokno. Ya, Iya le, aku nek pengen apa-apa tak tak ngomong. Ono duren tak gak sih le, embung-embung ngono umpane. Kok aku angen-angen pengen duren. iya meneh nek aku kerja nek nduk dalan medhuk tak tukokno. Wis mari ngene nang istirahat nang turu menisuk ben sehat awake. Pengen mangan opo kok tak tukokno. Ya wis nang istirahat ya. Iya le, suwun le. Sampean sing sehat ya, ben iso nyambut gawe. Iso ora kate anak bojomu. Sampai sekolah dhuwur ya, Nak. Iya, Mak. Ya wis.